Komsek. Ngomong Intan. Iya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di konten. Betul. Pikirku kok gawe konten kok nek mulai. Buka review apa kok. Ibu kaya ras kaki kaya wong apa? Jengane wong gering. Lho ya. Ya keren. Ki, Mbak Si nyanyi pemain saben nih suarane. Jupin total. Gimana wis berjumpa lagi di Iya. Ini Minggu tanggal 2 November. Iya. September dijak basis nok. November tanggal 16 toh. Tanggal 16 pas ulang tahun Kinara, Intan berangkat ning Surabaya. Lho, ini ulang tahun putune kok malah ora ning omah karena ini sudah saking lamanya nggih pemirsa, saking lamanya rencana orang-orang bapak-bapak ibu-ibu pensiunan. Mbah Yi pengen ngajak putune, anake dijak nglencer, wis sak repa sak salwa. Tak kira kuwi tanggal piro ngono dadak kuwi jatuhe di tanggal 16. Wis gak apa-apa, kok saurunge tanggal 16 apa sak setelahe yo. Kok ning gone Kinara, Intan ngeterno kadone. Seperti yang dianu Intan kan pengen membelikan adike sepeda cilik apa stroller. Iya. Stroller. Wis ora kejutan ya Kinara ben roh. Wong wis pinginane Intan wis ketik jaman kae. Stroller kaya ngene anake Mbak Ida ku lho. Kaya ngene Sanum, heeh. Wes kan dianu. Nah, iki ngene pemirsa. Terus kanggo sindal wis. Iku klambiku pemirsa diku Ibu, tapi ora sedeng. Iya, iki mbiyen klambine Intan. Iya. Pas dulu apa nduk berangkat umroh ya. Iya, betul. Nyampe rumah dijajal kok ora sedeng. Terus Intan tak tumbasno lagi sing bahane adem, sedeng. Sing iki dadine yo dipek ibu lah. Gak apa-apa nduk daripada mbokku gak sedeng. Tapi Ibu tek sister nggih. Malah lodok nduk tinggo ibu lodok ah. Longgan jekan lho. Ndak nganggo sepeda motor ndi? Apa wong sepeda motor ibu sitok biru kuwi ya tinggo biru lah. Iki lho ndelok ngene. Dek mang bolone Mas budal ngopi. Le wis gadah sangu ngopi. Anu sampun Bude duwe 4.000 ndek benginya tak tambahi. Lho, lah kok kathah le Bude wis gak apa-apa. Kuwi kena dienggo seminggu ngopi. Ben atine seneng nduk soalnya dia kuwi sering mbok repotne, kadang mbok jak kon ngetero nggone Kinara. Kadang mbok jak gawe konten ambek Repa ngono kae ning ndi ning kafe yo dijak. Enake Mas apa Dek Dio di sangoni nggo ngopi iki kan atine ben seneng ben tambah semangat. Wis nang tianu niku mbane kok. Urung medit, Bos. Wis pemirsa iki kok Intan tak teloncong terus sak urunge brang. Urung ki. Ndak katesmu ndi? Nang di mamsek mbek nunggoni nang juga di mamsek. Katase urung adem kowe. Oh, ngenteni nek adem. Cek wareg bar Cek kenyang. Ya wis tak tinggali sayuran, wis tak ceplokno ndok, tak gorengno tempe tepung, tak gorengno tahu. Iki ku tak Wis guakno padha ya. wae pemirsa, ya kowe engko guak. Iya, kowe engko dibuak. Wis insyaallah mboten bedak-bedake kok pemirsa antarane Indah kali Intan wis mak nggih sak onone ngeten iki. Mboten nek terus Mbak Windah terus tak kei muangan sing empuk-empuk Intan sing watus-atus mboten. Insyaallah tak padakno. Duwene ngene ya dimakem padha ngoten nggih. Lha cuse jempolane gak ngono to, Nduk? Ngene. Jempolane ya ngene. Wis Wis dadi anu iki kesuwen awakmu nek muteri ngantek pol, makane sawi ape nek setengah jam ora barbar. Saking sawine. Lah sawi to pemirsa ket mau wis diputeri nang gak barbari. Kok sesuai kaine ya purik kuwi engko suwek kabeh. Nek muter nek giling ya sawi, nek anu sawi. Oke lho sampe mendel sik. Lawange kono kancing. Ya wis nyobuke tak budalnya. Iki sotengno ibu pe budalnya. HP-ne tapi Gowo ora tak kutang digowo. nggih engko. Pau bengem gowo aku nentek. Ora usah ning kono ndak ape ora ngeplok ora apa kok. Iki pokoke dikancingi. Lho mbok baleni neh. Aku ki selalu tak baleni ben Intan ora lupa.
Mbebelinin koyo Darni ae kok iso lah. Yo. Oh tak kandakne Mak Darni ya. Makku nyinyi. Iya, nek ngrasani Mak Darni. Makku. Kunci motor. Aku ora nggo HP ku tok. Lah engko nek Mbak Indah telepon piye? Golek ibu. Ya jawab le. Ibu jek ngaji, Mbak. Ibu jek ngaji, Mbak, ning kono. SMP 4. Ning SMP 4. Iya engko tak onokno ya wis dah budal. Ndang budal ngono wis. Kok iso kok kaos kaki kaya kering. Iya. Kok iku lho kaos kaki kaya wong gering lho, delok jajali. Ya Allah ta. Kaos kaki asline kok wong gering. Aja lali lawange dikancingi kabeh. Lho, mbok baleni ya Allah. Kesel aku kok ngomong ah. Aja lali lawange dikancingi kabeh. Lah yo ngomong terus nah lah yo. Kok ngomong ae. Disotong kok salah yo lah yo. Aja lali lawange. Ada dikonde. Aja ngomong kuwi ae. Ya wis gue budal wis. Assalamualaikum aja mbok cuske. Ya wis kancing ibu pengen ngerti entan ngancing lawang. Ayo dikancing sik ceklek. No. Dikancing sampai ibu krungu. Wes, assalamualaikum. Lah lo kasih baleni meh. Lah kowe tak tutup sing Darni aku. Bertigodo Mak Darni, Dek, bertigodo. Lawang tinggo dolanan krak-krek. Mak, ojo mbok dolanan lawange berisik jerene. Kan tinggo dolanan ngene iki lho. Srak terus gak apa-apa sesuk nek ngandani alon-alon, Mak. Lawange ojo mbok nggo geret-geretan. Nek ngandani Mak Darni kudu sabar, gak boleh muring-muring. Ngandani Yumarni ya ngono. Ya, dolanan nek senengane Mak Darni iki dolanan lawang, nek Yumarni senengane dolanan banyu. Dadi yo kudu sabar. Ya wis dadi assalamualaikum. Nggih mboten MPDI kalau wau, MPDI. Kula ralat niku. MPDI kan. Mboten MPDI, Pak. Nek MPD niku nggih. Mbok ampun ditambahi I. Indah-indah magister pendidikan membuat sebuah tesis. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Takraruhas hayyiat ma'abahun ma'amlat tu'danil abdi min maulah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Bapak Ibu penamung ngelingke awak kula kalih panjenengan. Ketika kita menunaikan ibadah haji, Mboten mundhut rawon Bu Endang.
Kompeti kumban bunda. Hah? Kompeti kumban bunda. Apa? Siapa jajan? Iya, ayo. Tak kalian sih ya. Iki langsung cus. Coba matanya bisa. Duduk. Kita mau bobo. Apa ini? Itu rezeki dari Mbak Nita. Gombayi Bu Yuni karo Bunda Dewi. Internet gak? Enggak. Internet kan apa tak jak dewe so. Ya, Intan kan anak muda. Tekan omah langsung beres pemirsa. Jajanan aku. Lo jajane dikasih sekali. Wala tekan kene Tan. Wala Tan. Angin, udan angin Tan. Wala udan angin. Udan angin pemirsa. Udanan. Alhamdulillah tekan omah pemirsa. Tak salin sik. Terus review jajan. Wala kursine. Kursine teles kabeh. Wes, tak koyo ngene sik kok dilapi. Terus. Alhamdulillah ini sudah nyampe rumah nggih pemirsa, wis tak sampaikan untuk Bunda Dewi dari Mbak Nita Taiwan, Dek Dewi. Gak apa-apa. Wapi. Berarti iki digoni rok ya iso, digoni telono ya iso. Ngono lho. Ayo dilek bayi. Udan. Bayine ora mlayu ora santai. Ngenteni nek mlayu. Bayi ora muat. Bayi gak muat. Ada 3 Dek Dewi. Warnanya satu ngene. Intan aja yang satu. Yang satu Intan. Iya. Coba Intan saya itu. Yang biru coba yang biru ya, Endang. Endang. Aku tak ambil mencoba jajan. Apa jam mlebu kamar. Enggak apa-apa aku bilang langsung. Cara buka Bunda. Duduk kono, aku sang jajan. Iya lah. Iya lah. Kita ada rene loh. Kalau aku untuk jajan kok Dek Dewi. Jajan kok nganu. Ya Allah Bu. Pas. Ya coba. Wah, kode beda. Loh, kok padha beda iki kan beda iki. Loh, apik pemirsa. Jajan. Iya Pak Kuwe wong banyu ra. Jajan. Wes yang bilang toh, kamu duduk. Apa? Jajan toh. Gak roh aku, gak kan. Gak ngerti duduk. Ya. Ya Neta duduk. Nah, ini rombongan rujak. Rombongan rujak. Tan jejer Bunda kono lho, Tan. Sini. Terima kasih nggih untuk Mbak Nita. Wes aku tak yo njajal nganggo deh. Yo. Ki Bunda, aku
sekali. Ini maksudnya kan warnanya sama, tapi pakai beda. Barang. Dia nggak barang ini. Tapi yang bagus ini nggak semua. Aku kan cuma saja, benar uang sih. Kan betul lah, maksudnya kan yang sini loh. Yang sini. Ini emang yang sini ini sekitar 120. Ini, bayi 140. Bayi 140. Jadi nggak muat. Biasanya muatnya yang muat terpaksa. Nanti insya Allah, buat nanti yang tak jajale kok naik pas hujan, di jajal bayi sedang ngoporan. Ya, yang sedang mau dipakai lagi. Ini dapat jajan dari anu ge ngaji mang. Apa digawani sego jagung, kabeh digawani sego jagung seperti boten sabun, sego jagung oleh bidine niki wau. Alhamdulillah sampun apa wis ning omah tumbas daripada tumpuk-tumpuk ning digawa sing lain iki enek ucul, Dek. Satu isi. Senengane sampean. Iki kue lapis. Jarene ki sing duwe jeruk mana lagi? Soalnya sekali makan mana lagi ngono. Saking manise. Terus ana iki. Monggo kuyune nggih anu Mbak Intan, ngono kabeh yo digawani, tapi digawani pemirsa. Kok kuwi aku ngono ini jeruk mana lagi? Terus ada pancar. Mana lagi? Aku mau yang mau itu deh jeruk deh. Ini senengannya Intan pemirsa. Baru iki. Bunda itu memang menarik jeruk. Bunda senengannya ya pertama jeruk. Buat jeruk ini buat jeruk sing anu. Ini sama memang ibu lah. Enak betul. Dia mau menulis dia jangan menir. Enak jangan menir, sambel, kotak, kepiting, sego jagung, karo rawon, telas. Aku mah butuh jangan menir deh. Tapi masakannya enak. Wah, enak sekali. Masakannya apa? Enggak tahu. Bu Roslan. Oh, Roslan. Itu enggak? Makannya lagi. Apik kok Mas. Jeruk coklat dan jeruk biru. Mbak Nita matur suwun Mbak Nita, ucap-ucap. Muga-muga jenengan rezekine lancar, dimudahkan urusane. Dimudahkan hajate. Amin. Pokoknya ini doa terbaik untuk Mbak Nita dan keluarga. Matur suwun pun diparingi dan semoga punya usaha lagi. Aku kurang paham jadi Mbak Nita pokoknya dari Taiwan dari Mbak dari Mbak Jessica ngono. Mbak Nita Taiwan ngono. Kita eling-eling ning kono. Pokoknya eling Nita Tilana atau Nita Talia ngono. Kita eling-eling dulu. Tekan jalan eling Mbak Nita. Pokoknya itu kok nek nganu Mbak Yuni awake kaya budadreng ngono. Oh terus disori ngerok. Ben padha lho. Men kaya grup Bu Trinal Trini. Nek iki Trinal Trini. Cuma aku mampir deh kan nenggone Perancana ning ndi Mbak? Aku ning sebelahmu nduk ning nggone Jawa, ning gone SMP 4. Nek jare ning ndi? Saya ke sana gak menjual. Jambe. Baru aku ternyata bikin Jawa. Sama saya nih. Sama paketmu ning Jambe. Aku apa ning Jambe? Jambe iki ndi lah? Bune Linda ya. Jambe iki kamu Mbak Yu. Jare saya selat kena bisa. Aku ngomong Jambe iki mang ternyata jenenge Jawa pemerintah bukan Jambe. Bune SMP 4 pas ngono iku. Terus akhirnya sajane Intan gak mbok jam mbok ora indo. Memang ceritanya kan Bunda ketoke jendel konten yang ngancani Mbah Dia kan ngono ya. Dan segala aku budal Bunda Dewi wis tak kono omah. Kok gak mbok jam, Bu. Anggitku kan Intan nunggoni Kinarang, aku tak adus. Sangat ini wis mantuk soalnya gasi wis bar kabeh to, Dek. Ya wis aku tak ndang rono iki kok bar aku terus nunggoni Kinarang. Mbokane ning kamar mandi ngono. Kok banget nek
Dikon rene kok intan emoh. Mbok ra roh, aku yo ngono. Wong aku mah itu dulu. Kok udah diluk tok. Boleh obatnya habis semua, dan 5 sampai pusing saya tak boleh obat, tak sebut ada di apotek. Maksudnya kacanya Kendali ya sekalian. Itu rumah tangga ki. Kate 2000, 3000 ibaratnya yo. Ibarat iki aku dhewe kok aku nang ndon sing liya. Kok regane rondok miring. Ya, itu kan mangan aku rono. Sekalian prakteknya sekalian jalan ya kontennya sekalian. Coba pemirsa. Demikian deh. Sudah tutup. Demikian. Demikian konten siang ini kita masih tak terus esok mang 2 mas geger ambil intan perkara nutup lawang. Perkarane yo timang lho Dewi. Dene kan saiki niki lagi hatine galau, perkarane digodho dari lawange iki digodho-godholan lho. Srak dene iki mbok piye? Terus Bu lawange digodho-godholan dikandani sing apik aku ngono. Mak, gak usah dolanan. Kok gak mami yo ngono, dolanan buah iki dibuaki yo. Gimana? Nek ngandani yo alon-alon. Sampai mak-mak. Yo, banyune ora usah mbok buaki. Wes dienggo secukupe ae. Kan memang sengaja di apa ya diputer. Iya. Ora nek manfaatkan kok pemirsa. Kembang ya wis kabeh dikirani senengane dolanan banyu. Memang lo kudu sabar. Intan kudu dilatih sabar menghadapi Mak Darni, Yumarni, Mbah Nyaman. Kudu sabar. Ya kok pemirsa nggih demikian konten hujan-hujan nggih. Kami pamit dulu, sama ada salah kata, mohon maaf yang sebesarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana dia? Terima kasih dia banyak ya. Tapi tenang kok ya. Masih sok tunggu. Oke. Enggak Kak Dewi? Pak juga nak jeruk. Ngadeg gak? Ngadeg kan? Ngadeg. Apik bener Pak lho. Apik. Coba ibu keseluruhan. Ibu. Coba ibu inget ini.